kuwi. Ya ngono kuwi lho, wong ki nek wis oleh sing anyar sing lawas dilalekne. Enggak, ibu mbiyen duwe dulur padha wedok pokoke loro siji to. Nggih. Yeni ibu kula kalih Mbake Yuni. Mbake iki. Dadi Mbak Yuni iki budemu. Nggih, Bude. Sing tak demeni ke mbokmu apa Mbak Ayumu aku. Lah nggih napa loro-lorone? Ya benar. Ya. Gagarane Suarane elok banget ya. Lek ning jowo sekelas bintang tamu lho ini. mboten. Nggih rombongan kok biasane. Ngene karo ning gubok. Cangkemmu wae kamune. Kabeh padha ngerti nek kowe iki sloyo. Niku sing Om Judi mau to. Oh. Dolok tenan. Iwan iki sapi. Kuwi yo tak uri-uri lho, ha. Oh niku nggih diuri-uri. Iya, no. Kon jenengan nyatuk senengane iki grupe sing lencu-lencu ngoten lho, Pak. Dene ora tak kumpulne sing ngono-ngono iki sapa sing. Nono. Ya. Ditambahi. Kosok yo entuk judu sing bener-bener tanggung jawab karo Amin. dirimu. Lah kowe cok tanggung jawab ora to bojone? Asline. Oh, Mas JP niku asline pribadine tanggung jawab napa mboten kinten-kinten? lho, judu iki wong tanggung jawab. Tanggung jawab. Biyen kanca SMP yo. Nggih. Iya, sak kelas yo. Sak kelas. Iya. Tapi di DO ta kowe? Mendino mening BK ya. Geluti kancane, Pak. Oh, iya. Rumah saku wong sampean biyen ki ya lurah sugih dhuwit ya to. Tanggapane ki akeh. Anu, Pak, malah ikan cane ya. Mosok sangewe ora gabut dhuwit to, Pak. Loh, biyen zaman SMP iki sik lugu banget lho. Tasik lugu. SD kelas 1 sampai kelas 6 Jabang iki ranking 1 terus. Nggih mila ta niku leres Yang asli. Ayo. Tenan to, Pak. Seloyo iki sing keri-keri iki lho. Batinmu kok pandangane bocah iki kok kosong nyapo. Mergane pemboten ate awor kula. Iya. Biyen awor aku lek sik ngene lebih. Kelingan apa ora? Bisa untuk didikan ben normal neh. Jalur dikenteng aja kowe. Luput pisan. Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang luwih gampang. Lek dirimu iso waranggono iso nyindir ngono iki wis memper kok. Pripun? Lho, mbahmu almarhumah biyen kan waranggono juga. Nggih. Mbah sapa lho? Suci. Mbah Suci. Biyen yo nate ndereki Mbah Murti. Yo melu ayah iko yo nate. Nggih jenengan tasik Joko berarti.
Dah aku rabi bisa. Oh, pon rabi. Aku rabi sih. Wah, sing cilik aku wis wani rabi lho. Oh. Be kowe wis wani warung be? Dong gitu. Cetek wong wedok ndredeg kok. Sing kene ki toko utamane ki yo kowe kok aja panggah aku ae. Mulane sesuk men WA aku ki ketik aku tuh piye-piye ngono. Aja. Aku ditokne tenan aku malah bingung. Sumpah itu karena ini biar keton pondok. Pak Eko, aku suka anu to Pak Eko. Nah itu bapak-bapak ibu-ibu. Kalau ada di persoalan ingkang damel nikah niku riyen sumpah kalau ngerti di keton pondok saestu. Saiki gendeng. Pondok pundi? Loh, kok tenan lho. Ndak kuwi ana Pak Badru alaina bahamu. Biar dari santrine. Masya Allah. Nah, terus gue enek peristiwa apa? Ya, akhirnya Loro ati. loro. Ya, uang kira loro hati ngono. Ya. Yen angel ka kelingan karo mbahmu wedok. Mboten niku riyen mboten wonten pas ibu tasik SMA. Oh, berarti sampean loro ya ibu mbahmu ki luwemu lho nduk riyen. Nggih ta. Seger no. Ya tapi kula kok urung kena apa-apa mbok jale delengkas. kena napa niku? Lah wis makan sing los ya. Ya. Kena apa, Be? Ojo marah-marah toh. Dia ngilang mau telepon aku loh Kak. Hanang yang cantik wis tuh. Rian nih toh Pak. Enjing anu ber apa bibar tanggapan wayangan. Lo ayo golek sarapan ya. Enjing itu Pak Es tuh. Wis toh tak parani nong ngono. Mau aku kesel aku. Tak parani kowe ora Bing. Iya. Masa apa pas mendem kowe kae? Nek nyelok awakmu Ganong. Hanong. Oh, Hanong. Oh, panggilan kesayangan. Rawapo. Lagi sepi ya. Muga-muga ya awakmu guyon ngene iki ndek ana wong cemburu. Jadi ya muga-muga ndek ana wong cemburu. Ndek to, Be. Rahman. Checklist nih ya, checklist. Ayo mayate lagi. Diterusake tembang apa, Nduk? Napa? Jeneng bulan apa golek? Dadi ati. Nggih. Dadi ati mlebune ning kene didom iki kok. Dadi atine dirimu terus mengko kelinci ucap awakmu ya, Nduk. Nggih, keong racune? Kan kenoti numbas ya. Tan kemoti numbas arta Jeneng kula wae. Jeneng kula. Nggih. Jeneng kula kowe aja lali. Dibu
buka celuk Mas, aku pengen roh wiwitane iki piye pambukane ya. Buka celuk mawon ya.
Aku arep njajal.